Ya, sarampate Mas. Ya Reng. Yo. Dan sangat membahagiakan ya Mas. Oke, saestu. Tekan iki jelek. Semangate seniman dalang dagelan pesinden kuwi nek dipirsani penonton sing tanggung jawab, penonton sing hebat mirsani jenak jenjeming penggalih gatekke seniman nggone makarya nyambut gawe kaya warga kene ya ta. Leres warga Catak menika menawi pareng kula wastani kelase boten penonton wayang. Nanging pengamat wayang. Saestu enten kula matur ngaten nek penonton wayang niku wujude ya gur delok wayang, nek gayeng ya dicurak dikeploki, yen ngeleh jodoh jajan kira-kira kok jeleh terus do mulih turu. Ning warga Catak luar biasa ikut memeriahkan wayang malam hari ini, bahkan ikut mengapresiasi ketika Mas Wartoyo buta gede wau. Lho, enten ibu-ibu sing ngendika, "Yo Patenono, Patenono." Iku saking semangatnya nggihipun ngamati ringgit purwa anggen panjenengan ngasta Mas Wartoyo. Betul Mas, betul. Hebat. Hebat sanget saderengipun kathah matur ngaturaken sugeng dalu dhateng para pamirsa sedaya. Salam sejahtera, Om Swastiastu, Salam Namo Buddhaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Injih bingah sanget raos sing manah saged sowan wonten Laladan Catak Kebon Agung Sumawana Kabupaten Semarang ingkang kasunyatan masyarakatipun hebat-hebat sedaya. Untuk itu tepuk tangan buat warga Catak semuanya. Nembe sepisan menika yung canggih kula sowan wonten ing mriki. Tidak kenal tidak sayang, makanya harus dikenalkan dulu. Injih nderek tepang Glendiwano kula gareng ingkang mijil saking Laladan Susukan tumut wewengkon Kabupaten Semarang sami kalian panjenengan. Ya. Mbok menawi warga Catak badhe kraketaken pasderekan kalian kula mboten ajeng umuk pamer sombong, mengke madosi kula gampil sebab harian kula dinas wonten kantor Dinas Kesehatan Kecamatan Susukan sebagai Wakatibilda. Wedian. Gareng sing duwe samben neng ngendi Reng kecamatan nggih tenggen Puskesmas Kecamatan Susukan. Dadi apa mau? Wakatibilda yo canggih. Lho apa kuwi? Wakatibilda niku wakil kepala penitipan mobil dan sepeda.
fakir. Fakir nggih. Weh, aku malah duitnya akeh ya. Mboten napa-napa. Aja nyepelek. Lho niku wong yo gawean kalal kula nyendikani dawuh para yai menawi dawuh kalian kula kudu tresnani gawean apa wae jer kuwi kalal lan ora ngrugekne wong liya. Saking tresnane kula kalih gawean kula kleki pangkat wakati bildane ku wau. Wakil kepala penitipan mobil dan sepeda. Ning sing dikoyong apa nyatane kuwi dadi omah magrong-magrong mobil apik anak dadi kabeh. Anak nyambut gawe kabeh. Nggih, pangestunipun anak kula ingkang bajeng menika wonten penerbangan. Lah, apa ta? Nggih, Rewangi wong tuwa diurek-urek raine ning anake ning nggon penerbangan sak-orane mesti dadi pilot. boten. Tapi ya Muluke layangan niku lho, pesawat. Kula yo penerbangan. ora ning nggon bandara ta. Lucu nggih tekan bandara mriko yo betak-betak muluke layangan. Kuwi sing anak sing gedhi lah sing nomor loro. Sing nomor kalih menika alhamdulillah tenggen pelayaran. Wah, lah nek iki. Nggih. Dan iki saestu Pak Bu tenggen pelayaran. Wah, duite akeh iki nek pelayaran iki. Nggih, mboten mesti. Melu ning nggon kapal kok ora mesti. Mboten mesti wong pelayaran nggih tratak niku lho masang layar lho. Kang manggel lah. Jenengane biar pirang-pirang ke aku bangsaku kok nggih. Pamer-pamerne anak lho nggih. Nggih, bakenipun dalu punika nderek mangayu bagya anggenipun warga Catak ngadani tasyakuran merti dusun utawi nggih mentawi secara umum menika kawastanan Sedekah bumi. Mula asma kinarya Japa sik Mas. Warga Catak CATHAK. Lah, diunceki Mas. mau yo ora kencanan sik to Mas. Yo disiapke sik kok niku. Catak CATHAK C Mas. C menika Cancut Gumregut wargane yang terdiri dari 1 RW 4 RT kurang lebih 180 KK semuanya guyub rukun bersatu. Niku C. Kowe iki kok ya apal men nganti tekan RT-ne piro, kakane barang ya apal. Takon panitia. Ayo, golek duit kok. Mas. Menika amanah sedaya perangkat desanipun ingkang kapimpin panjenenganipun Bapak Lurah nenggih Pak Anang Anung Samboro. Tepuk tangan buat Pak Lurah, Bapak Ibu. T menika tentrem ayem suasanane sebab masyarakat sing kandel imane. Wah niku piyayine kandel imane kados warga Catak. Guyub rukun sregep infak sedekah jariyah. Nek wong tipis imane nggih enten titenane. Titenane. Lanang karo wedok niku wong tipis imane beda. Kok beda? Wong lanang sing tipis imane titenane rata-rata saya sugih, saya nakal. Tidak bisa memanfaatkan rezeki untuk kemaslahatan atau kebaikan, tapi dimanfaatkan untuk kemudaratan atau hal-hal yang negatif. Jadi wong lanang sing tipis imane saya sugih, saya nakal. Kuwi wong lanang. Nggih. Wedok? Nek wong wedok saya nakal, saya sugih. Huruf sateruse H. Nggih to? Nggih mboten Pak Bu. Oh, mboten. Mboten nganggo kok nyimbo-nyimbo gawean kula. CATAK. CA. Amleh niki. Iya. Wau amanah sakniki amleh menika aman lingkungane saya bengi niki. Catak ora bakal nek sing kemalingan. Sebabe Malinge ning panggung, Pak. Nggih. Rambutnya gondrong. aku yo gondrong lho. Lho mboten jenengan kok. Delik. K Mas. K menika keguyub rukunaning warga, klestareke budaya patut dadi contoh menandakan bukti Catak merupakan salah satu daerah pelopor pelestari budaya Indonesia. Luar biasa. Hebat. Tur jasare iki bersih dusun bersih, resik dusun kampung halaman. Resik lahiriah, resik batiniah terciptakan nono ing wewengkon Catak. Leres nggih saestu mila budaya kados menika kedah dipun lestatonaken. Terus ngendikan panjenengan wayangan kok ger setahun pisan. Rugi. Paling ora setahun ping 3 apa ping 4. Ngoten lho. Gen mboten rugi. Sing rugi sapa? Kula kali sampeyan to. Iya.
Mula bersih dusun diadani ing wewengkon Catak, ya ta? Nggih. Kae wujude wulu wetu hasil para warga masyarakat kae kobis, tomat, lombok wortel, apa meneh ae? Lombok, terong, kacang, walah komplit sangat. Lah niki lak gunungan. Gunungan niku nek kula werdeke nggih enten werdine. Werdine, Mas. Suku kata gunungan. Gunungan. Gu menika gunane kanggo mujudake rasa syukur Kyai Catak ing mriki marang Kang Maha Kuwasa Allah Subhanahu wa taala. Lho niki gu nunggal karep nunggal sedya kanthi pangajab pandonga muga-muga Catak makin maju dan makin mapan. Amin Allahumma amin. Menika antuk berkain Gusti dayani laladan Catak dadi laladan kang gemah ripah loh jinawi. Lho ngoten. Niki lak gunungan. Niki sing paling baku dalu punika ingkang dipun gelar kajawi gunungan niki enten pari, jagung, klopo, gedang. Hasil palawija. Nggih niki nggih dioceki enten werdine kabeh. Weh, ngaten. jajal ono. Contone pari. Pari niki pinangka donga panguripane warga Catak muga-muga tansah lestari. Amin Allahumma. Jagung sing disejo rezekine warga Catak muga-muga rezeki kang agung. Amin Allahumma. Kambil niku klopo. Niki nggih donga muga-muga ora ning sengkala kang datengi punapa-punapa ndayani Catak dados laladan ingkang ayem tentrem kerta lan raharja. Lampu berapa benar hebat ya, Mas. Gedang Pak, gedang iki gumreget golek dalan sing padang. Oh, kathah sanget niki nggih. Donga sing apik iki nek seniman ki ngangge parikan. Iya, Mas, parikane, Mas. Catak ana manuk gagak nyosoni bayem. Warga Catak mugi-mugi pinaringan ayem tentrem. Yang sawah panen gabah yen garing gonang selepan. Rezekine warga Catak mugi melimpah kathah barokah manggih kabejat lan kamulyan. Tempe buntel dong jati yen tuwa gorengan tireng. Mugi-mugi ibu-ibu warga Catak sing boten rawuh dalu niki sami meteng bareng. Ora diamini sing keri niki. Lho niku apik lho niku nek akeh menteng niku lah rezeki kagem Bu Bedan mriki. Bu Bedan mriki asmane Bu Pramesti lho niku bidan mriki. Weh, kenal lah. Tepang lho bidan wong kesehatan kok. Bedan kenal, dukun ya kenal. Dukun nggih kenal mriki enten dukun pijet namine Bu Wanti. Kula sing adang sego bengi niki mengerti kok. Sapa? Kena Bu Mulyani niku. Niku sing adang sego, sing masak sayur Bu Jumiati. Sing gawe lauk pauk niku Bu Jiah. Lah sing asah-asah niku wong loro. Bu Kasih kalih Bu Tumina. Lek asah-asah Kaya resik sing hafal. lho niku lek asah-asah resik banget kula takoni resepe asah-asah resik niku pripun to Bu Tumina? Gampil Mas. Pokoknya sing regetane angel disai dipecah sisan. Ngaten Mas, kejaba sampan sing ditimbali mrene saka panitia. Nggih. Mbak Tatin saka Ngayogyakarta. Nggih, menika pesindene kang sampun kondang kaloka riyen nderekaken almarhum Ki Sena Nugroho niki sampun kondang saindenging Nuswantara. Iya. Kepareng pun jumenengaken nggih. Ya, monggo nganggo semangat ya. Ya, ya Mbak Tatin.
pripun kabare? Alah iya kok dawa temen ya. Menika alhamdulillah sehat walafiat. Jare peteng meneh. Lah rencana. Warga Catak wis kangen karo sampeyan. Wah, sing kaya ngopo nggone berubat-berubut arep kepengin telepon sampeyan. Sok kelakon sowan mrene Mbak Tati matur nuwun ya. Nggih menika alhamdulillah saged sowan wonten mriki. Saenipun pinanggih sae. Menika nggih masyarakatipun nggih ternyata nggih luar biasa. Menika wonten sing teng dhuwur. Halo Bapak. Halo. Atos-atos mengke anu lho nek Jawa lho Pak. Ampun pipis nggih. Jare ngoten niku kalih beto pancing kok Pak. Dadi berkolan meneh. Ya padha iwake ngendi? Iwake. Iwake ngene. Nek sing kakung ampun pipis, nek putri ampun selonjor margo nggon peteng niku kalih orong-orong do ngrana. Nggih mangkene mbok menawa mlebu ning ngerem nggih. Nggih, menika nderek reman menika saged sowan wonten mriki nderek ndedonga kagem sedaya masyarakat wonten ing Catak menika mugi tansah pinaringan sehat. Amin. Nggih, pinaringan rezeki ingkang lancar. Amin. Rezeki ingkang berkah lan barokah. Amin. Mugi sedaya masyarakat tansah guyub rukun ayem tata titi tentrem gemari pala jinawi. Amin Allahumma. Amin. Ya Rabbal alamin. Dengaran kok dongamu runtut men. Ya karena ya wis dilunasi iki wis. Ya lagi ora mana. Sampai wis ketemu karo Pak Sutris juru panitiane sing kekejer ngiler arep pengen ketemu sampean arep pengen selfie. Mau ki sing foto niku kathah sanget. Open kathah. Foto-foto tenggen pondokan niku sampun foto. Ning ya ming foto tok ora ngomong nek apa-apa jelas. Lah pengen kobis piye ge dibongkokke apa jagung? Oh siap mengke nek umpami menika pancen angsal dipun beto nggih. Kabeh tak gawane nggih Pak. Yakin. Yakin oh ya ora apa-apa nang nggawa piye nek. Mungkin diadahi karo panitia terus gawe mobil buri. Oh siap kok tak dol meneh kena nggo. Nggih menika mau nggih wonten anu napa wingking menika nggih anu kula iki kaget anten ibu-ibu marani kula ta. Mbak niki sing rombongan DPR ajeng foto. Anu DPR iki Dewan Perwakilan Lah Rakyat. kula iki tak kira kok bapak-bapak DPR kok do arep foto karo aku iki sapa ngono to. Iki kok Dewan Perwakilan Rakyat. Oh tuh ternyata ini rombongan dapur. Jadi ini DPR ini dapur. Ternyata orang lah kata Oh rombongane anu mau Bu Mulyani. Rombongane Bu Jumiati, rombongane Bu Jia, rombongane Bu Kasih, Bu Tumina, anu Wira sing godhong wedang. Lagi ini kau mau jadi ya ming foto tok ming ini Mbak Tatin kula mangke nyuwun podang kuning ning mboten nyawer ngono wis. Oh nggih siap mboten napa-napa panjenengan remen manuk aku yang ngono ta. Nggih Mbak kula remen oleh manuk aku. Lah sing gedhe apa sing cilik nggih. Kula sedengan mawon gedhe ya cilik ya arep ngono. Padahal anu ya sedengan ngono. Cilik sedeng, gede sedeng ya. Panjenengan gedhe manuk. Dua Gedhe apa cilik? gede. Oh gedhe. Aku najan wong cilik ning manukku gede. Hah? Delok manukmu. Ya ning omah to, Mbak. Oh tak kira digawa. Sing gede iki burung murai. Maksudnya burung murai kan rada gede. Terus anggungan-anggungan kaya to deluk. Terus rutut. Terus Tekukur. ada manuk edal lagi asal didelok mboten manuk manuk apa ora? Lah pengen buka kowe tak bukake ning dhuwur kene. Maksudnya manuk sing kok dibukake jenenge sakniki beto manuk. Malah sing dingu kok malah dibuka kene. Kowe nek pengen ngrembug perkara manuk takon ketua panitiane Pak Sutris. Wah, Pak Sutris iki tenan piye cilik, manuke yo cilik. Tegese iki manuk pleci. Oke, napa dipun aturi pinarak pemanggungan? Wah, wis tenan aku geger gune ana Mbak Tati sing di ketua Iki panitia. wis tindak panggung Pak Sutris. Oh, Iki gitu. ngaturi amplop loro. Nah. Enten ingkang ngersakaken lagu apa? Pepeling. Kalian Ojo Lamis. Ojo Lamis. Ngantor 200.000. Ya. Lah, Terus napa langsung iki enten amplop kalih monggo pesan. Gua aku gak amplop bayaran. Niki Bapak Makno. Makno nggih. Makno. Nggih. Pak Mak no. Makno. Pakne karo makne no. Pak Makno. Aduh. Ibu Mas. Iya, cilik. Jumuke. Cukup. Cukup. Assalamualaikum.
Selamat malam Bu Cangi, kula Mbah Makno nyuwun lagu Podang Kuning. Podang Kuning. Matur suwun nggih. Berarti Luhuraken kabudayan Donoarto Sakyuto. Hah sayuto? Heeh. Di Di saya. 100 DP-ne sik kok dibumi. Oh, tiwas tak ayo temen jebelane kok. Jenengan sing anu lho kurangane 100 kok. Ayo Pak Mak kuwi mau no. Pak Makno. Kalian Mbah Kotik. Surat yang kedua. Nah. Kok rada ketoke rada ganteng. Mantel. Oh, iki lawak carane. Di. Piye to jane? Nah, iki lho. Asarkam dihukum anu Assalamualaikum. Oh iya. Assalamualaikum. Sugeng dalu Pak Dalang Sogok Pesinden. Soho. Oke. Kau Pak Dalang arep nyogok cincin. Oh ki dum apa ki? Dometeng piye? Dumateng kok dumateng. Iki jane iki lek matur sing bener sing ndi ta? Mateng Bapak Ibu ingkang mirsani, kula Mbak Walni kalian Mas Doni. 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 Heh. Derek Ngayu Bagyo. Ramugi piye Jane iso maca apa ora? Ramugi Mugio. Lah iki terus Iya, mugi-mugi sedaya warga masyarakat ing dusun Catak pinaringan panjang umur, Amin. lancar rezekine, Amin. gemah limpah loh jinawi. Amin. Mekaten ingkang kula aturaken jual dan servis lampu atau WD lampu badhe nyuwun gendeng gending lewung kalian kembang rawe mekaten ingkang kula aturaken matur nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kira-kira glosor Apa kira-kira tanda glosor? tangan Sampun nyawer pinten menika? nika sedekahipun 250.000 Oke, alhamdulillah mugi berkah kagem sedaya ingkang sampun pemaring ora lokak ning tambah kebak nggih. Amin. Pira-pira ingkang dipun aturaken kagem kluhuraken kabudayan, muga-muga malitu dados mapuluh-puluh yuta. Amin. Saged pinangka bikak lawanging swarga. Amin. Monggo ingkang badhe bikak lawang swarga Cinten malih. Cinten malih. Iki menika sampun membaca surat dari Bapak Panitia menika terus menapa malih? Ngaturke lelagon-lelagon sing nganggo bawa, sing mat-matan sik. Nggih, Siap. Gandeng Pak Tati wis dinteni warga masyarakat ing wewengkon Catak wis dadi pengarep-arepe. Wah, Pak Tati kudu eneng, Pak Tati kudu eneng. Lo telepon jenengan nganti mawali-wali. Oke, kula lagi turu lagi karo bojo kula bubuk ya ditelepon wae. Jago iki aku ngono. Kok ngono kok ya kok kandhake ning panggung. Lah ya Jenengan bejo Mbak, oh dijak foto karo ibu-ibu. Lah napa ta? Lagi kula iki jak foto karo Mbak siji, wo seneng banget kula ya. Ndang tak takoni, "Ngopo Mbak kok foto?" Arep tak posting ning Facebook, Mas. Nah, terus Seneng tau. bangga no. Wah, hebat grup mriki, Mbak. Mboten gen grup jual beli musang. Ini luwak ya. Baik ya, Mbak. Nek Jawane ya luwak ya. Nggih menika minangkanipun pemerintahan saking ibu-ibu wau nggih kalian menika Pak napa? Pak Makno. Udu sing iki mau nggon lampu mau lho. Oke, menika wau panjenenganipun Pak Sohib. Mau tuh ya Bapak Makno ya bener Pak Makno. Dudu. Sing manuk mah lho. Oh sing podang kuning. Podang kuning oh ya. Podang kuning rumiyin nggih Pak Bu nggih. Nggih. Nggih, mangke pepele kok dikaturaken. Napa sing pepaling rumiyin? Oke, pemilik rumah. Pepele piye, Pak? Lah, Oke. kelawet tageh kowe itu. Aji mriki marasaken apa? Masyarakat sing religius. religius. Kodang kalau warga Catak yang bebar wonten Allahu Akbar. La ilaha illallah. Langsung bareng-bareng brubut Nang masjid. nang Tegal. Nang Tegal. Marang kancane sing ijek nyambut gawe jak salat jamaah. Ora ngono. Ngono. Tak kira nek. Pepaling rumiyin ngagem bawa mboten Pak Bu. Iya dong. Oh yo. Aja nesu Pak. Kon takon kok yo bawa. Pak Tres ki yang kersakaken di pepilih monggo. Piye dhisik dhewe?